cinta kita berdua. Na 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 na. Sopo sing iki? Iki Petro. iki Bagong, Pak. Iki wong truwek. Gleleng kabeh, ngeyil kabeh. Ditumpake kereta. Bagong bosok. Ditenono kowe. Gek dosebo. Ah, kamu ketahuan, tiba ning dalan. Andra ingkang Puspitorum kasiring samira nomre Sekar kadung ngas kandanyo Maweh raras retnane iya putraku ngger wong bagus Abimanyu katumben wae para pepundhenmu Pandhawa padha rerasanan yen to putraku Abimanyu yektine digadang-gadang dikekudang ing besuk ingkang bisa jumeneng nata ngesuwi para kawula umpama ora mengkono ya mung sira ingkang besuk bisa nurunake sejarahing ratu nanging tumrapung bapa iki malah abot krana apa krana sawijining ratu mono ora gampang merga ratu iku beda kelawan kawula yen kawula wenang ukur marang kodrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan lan dadi ratu kuwi dudu mujudake bebungah nanging iku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sautuhe tumrap negara lan para kawulane dadi yen wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pengalem kulup ngger Abimanyu. Duh, Kanjeng Rama jimat pepundhen kula. Yektosipun menawi kula ingkang dipun kekudang menapa menika boten lepat. Krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar. Tuna ing budi cingkrang ing samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa duwe negari Rama
Ger, anakku Abimanyu klonten dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama iki saktine bombong. Dene putraku Abimanyu ingkang digekudang. Ing besok bisa neruske sejarahing ratu. Nanging kena apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawesipun kula inggih tasih kirang. Kejawi kula boten pantes putra-putra Pandhawa menika boten namung Abimanyu nanging tasih kathah. Kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu bombong-bombong wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan njunjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene, ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata, ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kepinteran. Supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu, pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendho, aja mangru tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lajering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumendhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas saka karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana umpama besok sira dadi ratu ya kudu ngasta daya panguwasa luhur, ngampil gawe ping widi lan ingkang luwih wigati. Sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata nggayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin nggayuh dhewe lamun sira ora bisa nggayuh wahyu, utamane wahyu ning ratu. Aja nganti Abimanyu ngaku yen anak Arjuna. Kuswa picer muwun tanpa guna lamun micin bapak yang
kawula. Gus Ndara Abimanyu. Ampun sumangka raosipun mundhak tumpangsuh. Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Yayi? Ampun ngaten, Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku piyantunipun ladak lirih. Niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong keng Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyaine pancen ladak lirih. Mulayan paring piwucalan paring duka, kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus, wong tuwa sing wis bisa jejer dadi guru nggih dadi paugerane urip, niku kangge njaga mulih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan ya keselametaning kanggo anak putune kudu taberi mulangake gegebengan. Niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku mboten badhe saged ningali ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga nek wonge wis mati niku pun mboten saged diguroni meneh. Umpama isa diguroni ya mung tinggalane ngelmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge di live streaming. Utawi enten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara nggih niku. Siji setunggal. Amal utawa lelabuhan. Ingkang kaping pindho ilmu ingkang piguna. Ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Nah, mula nggih. Mula kados ramamu Arjuna nggih Raden Arjuna menika nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku pun boten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku nggih boten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhani anak putu niku boten wonten sing ajeng jlomprongake. Punten. Mumpung sampean isih jembar kalangin isih padang rembulane, mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jengandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu ing Nuswa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhakaken wahyuning ratu, manggayuh nggih Den Ndara kula Ndara Abimanyu. Caritane Satria Linuwih amarti mring kautaman tanpa kat mring pangestine. Oh Kyai, kula wonten dawuh Ndara biar padang trawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sasra. Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar. Kang mangkono tak suwun namung puja sesantilan puja mantra pangestunipun para sepuh. Uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngilmu dadi kancaku, akalan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gondelanku. Sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku. Lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu. Nanging Kyai, pripun Ndara pripun? Reh ning aku mau dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama.
Mula nggonku nggayuh wayu ora wujud Abimanyu sing kaya ngene. Lah banjur ajeng wujud napa? Napa dados Semar mawon? Mengke kula tak dados Ndara Abimanyu. Ora Kyai. Napa dados Dragon Ball mawon? Ora Kyai. Lah ajeng dados menapa? Samengko. Samengko Abimanyu bakal mimba dadi pandhita. Dados pandhita? Iya Kyai. Mergaya kanthi sarana dadi pandhita dimen manteng ciptaku nggonku nggayuh wahyuning ratu Kyai. Nggih pun niku nggih sae niku pun mang tindake. Kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan mang percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumamenging tumindak sarta linambaran ati suci. Pepayung budi rahayu sapa sing darpe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu. Den Ndara kula Ndara Abimanyu ya Kyai.
carita linarik runtuting basa. Dawa gunung emus rasa lenit yen linaras saya karaos. Mula cari ruang rasa wani ruing diri, rasa rumangsa ngrumangsani jalma Bilukaca. Jarweh usir aku caing carita lo becik wis gumlaran. Jroning pakeliran ya kang sejatine ambersani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrating angkawasa. Sari ratri angetri bawana pura ing teking doksina gilir gumanti tanpa kembo. Teman dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tadhukulan nangarta mangarga sinirambu Jawa pating krembyah. Dadya pepadhang ing kutu-kutu alang atoga. Buron wono yang Brontoyo. Dadya pepranaan ingkang tanpa wicalan. Jalma manungsa tinitah priya wanita spana-pana anut golonganing bangsa dewi-dewi. Anegara-negaripun eta ingkang kayapati Dasa Purwa eka marang sawiji adili nuwih Dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senajan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing Pratiwi kinasunganing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumelaring negari Ndwarawati. Ya ing negari Ndwaraka, ya negari Benggala Manik, pramila winastan negari Ndwarawati. Yaku kalawaning jagat utawi wenganing rasa. Ndwaraka panggonaning bebuka apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir lemah ripah lojinawi kertotata turaharja. Tur dasar pura kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nungsa bangsa lan negari. Tu negara Ndwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mira datan nama mukal lamun ngenguwung tejane. Ngambar arum kuntaping negari. Lah, sinten tawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyokrawati. Yakti aja juluk Mo Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba. Ya Sang Kesawa, ya Asudewa. Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang bebudi pawalaksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang samya ngreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung, hangaosi dhateng asanes. Kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan saratri tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa lenggah mabuka mare kelu Susilarja wadana tumungkul ayah konjeming Pratiwi. Tu menika Arnanira piswanipun putra dalem satriya ing Parang Garuda. Kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkaraken piswanipun satriya Garba Ruci. Nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja. Amber ramblabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi pandraing puspita. Mangono rih wusing samekta. Sang nata arsa medhar sabda. Dadya mangkono pangodas maraning ndra ingkang dereng kababaring lisan.
Sri Tinon ning pasewakan busana maneka warna Puswite Kudyana Miang Banjarah Sarwara Ukma Ranggeng wane Narawata ana Prabanyo kang sumirat nyaring teca kaliwaran leraki lat sisiring dadet wimbo kekontom re inggih tiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas Ngabegi madyaning pasewakan tandya Nyuwang sukma jagat mangadyalin luweh Kakang Pati Udawa Ayo kongsi ndadekke kaget ing pamikira marmane pisowanira ingsun piji mangarsa saking ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira srumeksa prajan ingsun Kakang Pati Udawa Ayo non inggih awit mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumenging ing panjenenganing nata boten wonten ingkang anglirwakaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga astra nadyan tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari ayo non inggih sinuwun ya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajan ingsun lan bisa njunjung asma keprabon ingsun pakaryan ingkang kaya mangkono lesarekna patih Kakang Pati Udawa. Hei non.
Kejawi saking menika sawanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumengkeming pangabekti sinuwun. Ya Pati Udawa. Wus ingsun tampa nanging tiba padha-padha. Kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa piswanira lan padha kanthi raharja Yai Setyaki. Nggih. Awit mundi pangestunipun Jenggowo Prabu lulus raharja piswanipun ingkang raingkar puruji boten manggih halangan setunggal menapa. Kejawi saking menika ingkang rai ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhawing pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati. Setyaki sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun. Astutine ingsun wae tampanana Setyaki. Hai Nuk. Sanget kapundi mugi ndadosna jimat paripih. Putraning Sun Kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa piswanira Kulup Samba Prananon. Inggih Koko Prabu, kejawi saking menika piswanipun ingkang putrapun Samba ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadanipun Kanjeng Rama Prabu. Samba sira ngaturke pangabekti wus ingsun tampa akarya bombong tias ingsun. Pangestunipun Rama wae gage tampanana ya Ger Samba. Kawula nggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu. Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba. Inggih Rama Prabu. Kepareng kang putrapun Samba lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya ninengaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar gadung ngas kadanyo maweh raras ratnaning driya Samba ana tetembungan anak anungan nindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ing pakarti. Samba pun Rama iki tinita dadi wong tuwa dasare waku wis saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakale ya banjur ngliwang mangulon. Lan ora suwe maneh ning diparani mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumakane ing jagat peteng bali marang alam baka. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal ngenyangi pisahing raga karo sukma. Ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, ning sing kasunuhan derajat pangkat, ora mawas sing bagus, sing ala kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro. Yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati.
Sing kaping pindho saiki ngrembug babakan negara Ndwarawati iki merga sing jeneng negara Sentosa mono yen to negara kono kebaking katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratuning pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka kapti praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintahan kang resik lan wibawa, ngerti? Nggih, Rama. Nanging lajeng menapa keparingipun Rama Prabu? Ya mung umpama ing ngarepus ingsun ngendika yen wong urip mono ning diparane mesti lumaku ning jagat peteng bali marang alam baka lan umpamapun Rama wis ngancik tataran iku mestine ingkang kudu nglintir keprabon ingsun jumeneng nata ing Ndwarawati sapa meneh ya mung putraning Sun Samba. Sira ora kabotan to umpama nglintir keprabon ingsun. Inggih mestinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba boten badhe karatan yen dados Ratu Ndwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing negari Ndwarawati, Rama. Bagus, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa. Merga pangajab ingsun lingsire keprabon ora wurung besuk ya mung sira. Ingkang ingsun dama-damalan ingsun kekudang lintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter, piguna lan kudu bisa ngedohi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh, nanging uga sugih igo lan partikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulina nanjakake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure anak ratu kudu tansah ngedohi marang piyala. Tegese anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kena ngopo? Yen ingsun sawang kepinteranmu kuwi durung sepira, nanging jebul kasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa, rina wengi jeneng sira mun tansah rupian-rupian suka parisuka. Muda kasenengane raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngagungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung nguja ardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ora prisa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama prisa kok? Kowe mau ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Malah kepara gonta-ganti wanita. Ya apa ora? Ya ora? Nggih. Sombo. Banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora ana piguna kanggo bebrayan. Sombo, pun Rama ngendika akeh-akeh mangkin iki merga pun Rama tresna marang jeneng sira. Mula aja nganti ndadekke renggeting pamikirira, Sombo. Sikra-sikra yen permana ganca. Sikra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang Katri gumulung mangra empak Katri gumulung mangrempahing madya Gurta gurureka kiri-kiri Gurta gurureka kiri-kiri kumregut makut mangajab. Duh Rama Prabu jimat pepundhen kula. Sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu. Kados tinanjak braja lumit kula destun saestu. Ing atas kula menika putra nata Binathara. Nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegungaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu. Kula ngrumaosi bilih kula menika tasih adigang adigung adiguna. Kula nyuwun pangapunten Rama.
Syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani. Tegese lekas sira isih bisa didandani. Merga pun Rama iki mecut marang sira Samba. Saru dinuruhe ngakeh yen putra Dwarawati sing wis kondhang kajana priya. Ratu Sutyaning Ratiti sing Bathara Wisnu. Jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Samba. Sewu. Anggir Samba menika wau kenging menapa kok ngertos-ngertos lajeng klepat kesah. Lho, leh musuhan linggone ngarep ki gatekke apa ram? Mirengke pengendikaning pun Kakang apa ora? Apa malah nglamun? Inggih. Kirang wijang rak turu ding. Nanti-nanti ana cewek lek ngematke serius. Jenengane ku ampun ngaten. Alah. Ngoyo glemak-glemi omong-omongan ro aku kok. Mulane. Inggih. Mulane sesuk meneh ki nek ning pasewakan ki gatekke. Nggih. Pikirane ora tekan kono-kono. Ora nglamun wae. Lemune mah ayu banget e ngono. Nggih, nyuwun pangapunten. Setyaki Udawa. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut. Mecut dimen Samba kae ora mung sumendhe marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi. Karwana yen kalenggan iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya ngono kuwi mau, dimen ginugah rasane. Mengkono. Nggih. Mila kok lajeng klepat kesah. Ya wis ben wae. Nadyan mengkono Setyaki lan Kakang Udawa. Aja ditegake putramu Samba, awat-awatono bebasan adoh diceraki, cerak mbok doi. Sing baku tetep diulati karepe Samba, arep piye? Syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asampun tapa nggayuh wahyuning ratu. Nok-non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa. Jeneng sira uga awat-awatana putramu Samba babar pisan bodholna pasewakan. Ingsun nedya kondur kedaton. Nok-non ngestuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa Surtiti ngati-ati aja ninggal prayoga. Purna gatining parangkilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kinapit gambaran gading kadharekaken sangganing para banjati tanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katiron kaya tansah sesanti kamulyane.
sing dangdut-dangdut kaya ngene iki. Nyelingi umur. Wis tuwa kaya ngene kok isih dangdut-dangdut iki kena dikandhani apa ora? Dadi aduh yung. Modal syukur kowe syukur. Syukur kowe. Gareng mau sing njaluk duaku. Gareng iki yo sing paling tuwa ya kandhanane ngeyel tenan. Petro, iki Petro iki. Birunya cinta kita berdua. Na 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 na. Sopo sing iki? Iki Petro. Iki Bagong, Pak. Iki wong telu kok gleleng kabeh, ngeyil kabeh. Ditumpake kereta. Bagong bosok. Diterono kowe. Gek dosebo. Kamu ketahuan, tiba ning dalan. Aku sok wedi nek ngono kuwi. Ayo wis mbok yo wis rasa digodani. Iso dorono apa ora? Iso do sebo apa ora? Sebo, Pak. Sebo, Pak. Mah, anu sebo, Pak. Ayo. Iki jeruk kon. Aduh. Mer. Sopo nyeluk aku mau? Sopo marmir? Iku cah wis do tuwa kok ora ngelingi. Padake. Apik ya, Truk ya? Apik. Pik. Sirahku mumet, Gong. Aku ya mumet kok ket mau kok aku mau nek kon mumet dhewe iki. Aku rasane nek kon mumet dhewe. Ya Dek ngetulke sapa ta iki? Pendhita Nom. Apa? Heeh. Pendhita Nom. Weh, Nom anyar, bendara anyar iki. Anyar, Gong. Pelit ora? Nek pelit aku mau lho aku. Kayak mau apa? Ha iya. Aku wis mlaku dhisik ya, adik kok ora melu ya, Truk ya. Ayo kesuwen kok awak dhewe. Des. Mudar kowe. Ya wis gek do sebo wae ayo, engko ndak selak dijeneni bapak karo kae mau. Kowe iki janjane nek ngono kuwi sok iso kualat lho, Truk lho. Lah kok iso? Lah genah apa jenenge Pendhita Nom kaya ngono ki mesti ampun ora jamak-jamak. Ha iya. Jenenge sapa to? Begawan Madukisma. Mambu berarti. Ya ora. Begawan sapa jenenge Reng? Madu Brata. Madu Brata. Truk Wetike wis do mune to. Ayo iso geto sebo wae yo. Ora selak esuk. Wis do kak ngono kuwi wisan. Ora selak do apa jenenge pertanda sudah pagi. Ayo gek disebani wae. Iki rono berarti. Ha iya no arep nendi meneh. Oke, nganggo apa? Nganggo Oh, ya wis ya. Ayo Gong gek disebani ya. Ayo. Nganggo apa iki? Oh lah, keplak lho Gong. Oh, Ding, sorry. Anu kurang briefing. Tunjung Bangtrate.
Alon tata lenggahira risang marta tameng dasih misudan dono raras Wong ilahing bungah sing tanpa upama dening nggonku mangasramana pertapan ringin putih iki malah wis nampa siswa malah kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Irawan inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kersa nampi pasuwitanan anggen kula badhe napak padha guru perwita dhateng paduka Hyang Adi Panemban kula nggih matur nuwun. Dene Semar sak anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados keluarga. Iya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun. Krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Premban. Ndara Irawan mboten nyana nggih. Malah wonten mriki sami wilujeng to Gus. Ya pengestune Kyai Semar. Slamet suwan kono pertapan. Yai Irawan. Sumengko pengawak Badra. Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan ngringin putih. Bebasan teken janggut suku Jaja. Sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya Yai Irawan. Duh sang adi Premban. Kekilapan menapa dateng greget osing manah kula. Sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak padha Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur ento kersa ngluberi ngelmi ingkang damel pajaring manah. Dene ingkang kaping kalih kula badhe nyarawidhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Premban keparenga paduka paring sabda tama Ung Ilahing. Ung Ilahing astu nama sidam Yai Irawan. Yen bab murcane kadangmu Werdaya Raden Abimanyu, aku durung bisa paring katerangan. Krana iku isih kesasapan ron salomba lan bab nggonira bakal suwita marang aku, iku apa ora luput ciptamu. Merga lamun sira mamrih ajidaya kawijayan, uleting kulit atos sing balung. Para pandhitaning praja tak kira ya ora kurang-kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhi. Beda karo aku Begawan Madubranta iki mung pendhita gunung. Sing ngertine mung matun gogelan bebedak soto satawana. Yai Irawan Premban. Bebasan kedung jeruk ing dijinajakan nanging lepasing budi para sarana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Premban. Sorote pandam sumula amadangi
pasareyan ngenangi wadana remu-remu kalingan hangrangang sang dyah manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek pranto kulon tadah ronde Yai Rawan nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane Yai Rawan saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran Kyai Semar lan anak-anak muga mangkono sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal lelakon ingkang wigati inggih matur sembah nuwun penemban lan sendika ngestakaken dawuh penemban inggih ngestakaken dawuh penemban ayo tole iki penemban Begawan Madubranta bakal ana wigati ayo awak dhewe sawetara mapan ana mburi kono dhisik anak-anakku Gareng Petro Bagong nggih Pak Sang Baramarta tumbanita kang wus limpat parama widyeng sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparap Begawan Madubranta. Dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata, katitik katon sumunar tejamu nyada lanang, sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Kepengin manukmu ana jagatmu lan kepengin sasana ana ing singgasana adi jiwa ragamu Sang Resi. Wangakno wiwara tamamu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pendhita ringin putih ya Begawan Madubranta.
anggonku ngoyak wahyu nganti keplantrang tekan kene sajake iki mapan ning pertapan. Ana pendhita muda tur bagus. Sapa sing dadi peparapmu pendhita? Inggih Raden. Ingkang kula kangge mangasrama menika pertapan Ngringin Putih. Dene peparap kula menika Begawan Madubronto. Lajeng panjenengan menika sinten Raden? Yen kowe pancen pendhita kesthik, kudune wis ngerti marang aku merga aku iki bocah sing kondang. Putranata ing Dwarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata, ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba Wisnubrata, putra Dwarawati. Ya, Begawan Madubronto. Nganti keplantrang tekan kene aku ngoyak beburonku, ya kowe wujuding Wahyu Ratu, mongko tak sawang tejamu manter. Genah yen Wahyu saiki mapan ana ing anggamu, ayo. Saiki Wahyu tak jaluk. Duh Raden, lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi? Krana kula mboten rumaos kecodhoan Wahyu. Kakehan wuwus ora gelem ngulungke Wahyu apa kudu tak rada paripeksa kowe Madubronto? Duh Raden, kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita isih nom. Ayo nyata perwira golek papan sing jembar tak todhi kadigdayanmu kowe Madubronto. Dalah Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu sing mapan ning awakmu. Kowe Begawan Madubronto. Halo. Aku ya butuh wahyu kene. Wahyu tak jaluk ora gelem mulungke tanggo gatheng sirahmu.
Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka Nak Mas gesah menika jebul tapa gayuh wahyu syukur nggih syukur lajeng pripun pikantuk wahyu menapa mboten inggih nggih kados pundi anggenipun mangun tapa nggih Paman Setyaki saha Siwa Udawa kula sampun mangun tapa estunipun sampun kecodakan wahyu ning ratu nanging wahyu oncat lajeng mapan ana ing angganipun pendhita muda nami Begawan Madu Branta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula mboten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki kula nyuwun pengayoman Paman aduh nggih prayogi monggo kundur mawon lelampahan menika dipun aturaken wonten ngersanipun ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna Nadyan bebasan sampun kekalangan Malaya njajah desa Ilangkori njalak paningal parandene dereng saged kepanggih yoga kula pun Abimanyu sak dalan-dalan kowe tangis nganti kaya tangis dadal tetesing luhmu monggo sayektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula wonten pundi Kuku Prabu ayo to Abimanyu nalika semana mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu ndukani mung nganggo sarana mecut rasane Abimanyu supaya gumregah ning rembugmu sugal to ya apa ora wah jlamprong nyengeni anak nyengeni bocah kuwi kena wae nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa terus mutung merga lemu ngandani karo nyengeni bareng lunga terus getun inggih kula rumaos getun Koko Prabu mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun presani wonten pundi dunungipun anak kula Angkawijaya aku wis ngungak kaca paesan nanging sing ana mung peteng ayo sing jenenge kaca pangilon ki ya terkadang sok bruwet kok merga iki ya suwe ora tak lap wis suwe ora tak kanebo wah Kresna ngaku kanebo barang wis ben mbok nggih sampun le gegojekan niku Koko Prabu ora ana sing gojek Janaka ora ana sing gojek nyatane kaca paesan ya peteng tenan inggih wong kula menika nggih nembe susah saestu lho tegese iki kaca paesanku ya sok kamendungan karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya nah Nyai percaya wae Abimanyu kae bocah sing kulina priatin dadi umpama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan wis to titenono wae Arjuna
putraning Sun Samba gajike sira mau tak pecut rembug. Banjur sira trima lunga sajake krasa. Banjur ngedekake tapa iki teka-teka kok banjur nangis ki ngopo? Nggih Rama, kula mangun tapa gayuh wahyuning ratu sampun saged kasembadan. Kecodhahan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu woncat. Wahyu nyat saking Kang Putra Samba malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubronto. Rama kula nyuwun pangayoman. Nggih Prabu. Pendhita menika sekti sanget. Weh, lah dalah Arjuna Werkudara, ayo melu pun Kakang tak buktekne kaya ngopo pendhita nom kuwi. Ana ing ringen putih yen ngono sliramu ingkang peparep Begawan Madubronto. Nggih kasinggihan paduka menika nalindra ya ingsun Prabu Kresnanata Ndwarawati Kyai ringen putih kowe ingkang ngrebut wahyu cakraning raceka anakku Sambaya. Duh sinuwun Sang Sutya Ningrat, kula menika mboten ngrebat nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dhateng gesangipun titah mbok menawi wahyu kula wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhakaken dhateng margining kautaman. Pramila nuwun sewu, kula mboten niat nyikara dhateng ingkang putra Raden Samba, nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten. Lan upami paduka badhe duka badhe paring pidana kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dhateng paduka sinuwun Prabu Kresna Begawan Madubronto. Rumangsaku mbok anggep enteng ya. Kowe ngerti to ingsun rawana pertapanmu iki nganti karo mantasaning para satriya. Ya kuwi Yai Sena lan Yai Arjuna. Mengko yen nganti adikku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe. Nanging sumurupa apa dikira Kresna ora mentala karo kowe? Apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe? Apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe ringen putih? Merga yen nganti aku tegel mateni marang kowe bakal sinurak ing jagat ing atas nata Ndwarawati iki jejere wong tuwa kok bakal mentala marang jejering anak lanang. Mongko kowe iki jane didama-dama dikekudang dening para pepunden, digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebeteng jagat. Nanging kowe lunga kowe kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita ana ing ringin putih. Ayo coba wangsulana. Kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ning pertapan ringin putih lan nganggo jeneng Begawan Madubronto. Ayo gage wangsulana anakku Abimanyu.
Mursid nganti gawe bingung lunga jebul tapa nggayo kanugrahan wahyu. Apa wis kasembadan nggir? Inggih, sedaya akeh awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun Rama kula sampun pikantuk wahyu Cakraningrat. Inggih wahyuning Ratu Sukrya nggir. Pun Rama melu bombong. Iki Irawan uga malah ana ing kene. Punakawan ya ning kene. Inggih, Kanjeng Rama nderek ngrencang Kang Mas Abimanyu. Inggih kula dados cantrike Begawan Madubronto. Heeh. Padake bendara anyar Bos. Nek wis malik ngene wis bendara lawas meneh. Rasida apa jenenge makan gratis meneh. Wis rasida lumo. Wis cabut aja. Bagong saiki kakean nonton sosial media. Media sosial. Omongane wis ting pletot kaya ngono kae. Wis kono sak karepmu. Saben dina meng ning jero kamar kowe. Senengane nyetel son seru banget. Mbrebeki bapakne. Senengane kok nyetol sen. Nyetel son. Kae dagelan-dagelan kae kon meneng iso ora? Dagelan-dagelane ora lucu wae. Kole omong akeh banget. Hau. Iki kok kaya ana sing apa ana sanggar ning kene? Lah pripun? Lah pripun? Oh lah kok ana sing kaya ngepaske titilaras iki? Kula nggih mboten ngertos. Ket wau kula nggih krungu Lurobi, Luroji. Pun mangnengke mawon niku nggih. Ben. Apa ana gladi resik Kakang Semar? Mboten pun jenengan niku malah. Kula tak meneng mawon. Syukur yen ngono syukur. Tegese anak Janaka padha gedhe pratine. Koko Prabu menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahan wahyuning ratu. Ya, pun Kakang wis ning ngarep wis paring pengendikan to. Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku, anane lelakon iki Samba anakmu mesti kagol. Wis bab Samba bapakne sing ngendhake kamurkane. Wis ngerti dhewe to, yen sing memba dadi Begawan Madubronto kae adimu Abimanyu. Inggih. Nanging sekawit wahyu menika mapan wonten angga kula, nanging samenika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga saka luputmu dhewe. Pun Rama rak wis paring dawuh to, yen aja nganti darpe watak umuk sesongaran. Nanging piye? Kowe lagi kedunungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun? Mula ya ramu kalian wahyu banjur uncat banjur mapan ana Abimanyu. Merga kae bocah gedhe priatine gedhe tapa beratane nanging Samba gandeng sira ya wis mahasingah sampun minangka wing tapa beratamu kabeh ya mesti ana undu-unduane. Nadyan putraku Samba ora bisa kadunungan wahyu ning ratu nanging besok Samba uga bakal kedunungan wahyu ning patih.
Raden Sombor maos merang penggalihe kodeng sutaning galih kagol kagelan kapilara kesah malih menjang timbul menawi wonten lampahan Sombor Ratu. Tobat. Durga inggih Kakang Semar inggih. Ayo bali aja ganggu gawe bendara-bendaraku. Gelem bali apa ora? Tobat. Inggih kula purun mangsul. Ayo gek bali. Wadya balamu dituntun dikon bali kabeh. Inggih, ora bali tak entuti. Inggih Kakang Semar. Jaluk wahyu cakraning ratu kak tampanono. Waduh Yung, waduh. Odar kowe. Mati. Punden. Niki lampahan wahyu cakraning Ratpun Purna. Sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung. Utaminipun dhateng warga ing dusun Krandon mriki, Ndara. Mugi tansah jinangkung binerkan Gusti. Sedaya warga tansah pinaringan kabagas warasan. Lumintu rejekinipun ayem tata titi tentrem rahayu Ndara.